Wes. Ngono iki lho. Pamerke, pamerke. Disebar. Ompo wae ngumpul ning kono malah. Iki kok nang kene terus. Pantu. Kena. Bapak ne kalah. Wes si dong goreng lele iki. Ditekuk sisan, ditekuk main mati. Terus enggal diangkat. Ki, ki ngarep ki. Wes melayu minggir entes kae kono kae. Wes minggir. Iki minggir kok iwae. Ha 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 ha!
Akhirnya. Oh, my God.